yen to sliramu iki grenengan tak mongko. Mapan ana ing Taman Sari izin lan diri. Mergo aku ngantuk-ngantuk tekamu Kakang. Aku rumangsa kangen banget kelawan sampeyan Kakang. Ya sing gede pangapuran. Yen to anggonku temponi Taman Sari kene rada ragat, mergo akeh gawean sing tak rampungke malah kapor. Anggonku mlebu ning Taman Sari nang kanthi dalan aku didemitan. Menawa ing mengkene dingerteni karo para prajurit, rak yo bebayani aku lan sliramu Dewi Kini Suci. Kaya ngono Kakang Rasina. Sing aku sampeyan wis tumeka nyang papan kene. Ayo bebarengan padha lelomban ana samudraning asmara nyecep madu ning katresnan Kakang. Yen kabeh benjalmu kaya ngono Dewi Kini Suci. Ning kene bakal tak bukake sepiro-piro sutresnaku karo Dewi Kini Suci. Kaya ngono sing tak jaluk Kakang Rasina. Sak lumahe bumi sakureping langit ora ana wadon sing tak tresnani kejaba sliramu. Wong aku jaluk marang sliramu. Tresnano aku kanthi lair kanthi sebaten. Ojo nganti madhep mangkon tresnani marang aku.
Sawise aku nglairake rasa kangenku marang sliramu, sumeplong sajroning atiku, Dewi Klisu. Semono wedo aku Kakang. Rumangsa bahagia mulya banget uripku Kakang, mergo aku bisa sesandingan kelawan wong lanang sing banget gak tresnani ya sampeyan. Ora bedane karo tak rasake. Dirasa tresnaku karo kowe aku kepen urip barengan karo. Hei! Oh! Taman nganti Brasena tak sembalan. Iya. Banget loroning atiku saben dina kowe sapejagong gandeng renteng rerangkulan ana ing taman lawan Brasena. Loro atiku. Perkarane mung kuwi, Kakang. Iya. Luputku mergo aku saben dina cedhak lawan Kakang Brasena. Kakang Prayuga, mangertenono Kakang. Yen to iki dina aku wis dadi pacangane Kakang Prasena. Aku wis dadi katresnane Kakang Prasena. Yen kaya ngono saben dina aku cedhak kalawan Kakang Prasena kuwi ora luput Kakang. Saben dina aku rangkul-rangkulan, janggut-janggutan kelawan Kakang Prasena. Kuwi ora luput to. Iki ora luput munggung. Iya. Nanging kanggo kuluput merga apa? Iki ana ing pengarepanku ngerti mripatku dhewe. Ya kene nganti aku loro atiku saben dina kowe nyampang kawon Prasena. Mergo apa? Mergo aku ki yo tresna karo kowe. Sampeyan uga tresna kelawan aku, Kakang Prayuga. Nanging emane sampeyan iki kalah dhisik nembung tresna kelawan aku lho ya. Senajan aku kalah dhisik kelawan Prasena, kowe wis duwe sambung katresnan. Yen durung ana janur kuning kang mlengkung ana ning ngarep omahmu, kowe bisa dadi darbeke sapa wae. Aku uga bisa nduweni kowe. Mula saka kuwi, Kakang Prayuga, luwih becik pisahno. Nggonmu nduweni rasa tresna lawan Prasena. Kakang Prayuga, mangertenono Kakang, yen to tresnaku pilair batin kelawan Kakang Prasena, kok nganti keputing jagat donya iki Kakang, aku tetep tresna kelawan Kakang Prasena. Nganti kukuting jagat kowe isih tresna kelawan Prasena. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Dewi Klisuci. Yen pancen banget tresnamu kelawan Prasena. Ning papan kene sadurunge kowe dirasake kelawan Prasena, ning kene tak kowe rasake dhisik. Ayo. Siti Wayati arep dikawasa kelawan Kakang Prayuga. Ini rak yo durung kelakon. Ya wis arep Ora ana lakon, senate. Kakang. Terus. Siti. Gandengan. Rangkulan suwaduk. Kakang Tiba kok musik kaya ngene diomong. wis arep lakon dioto. Kok menawa wae Gus samu mati menawa. Padake opo aku iki, ning pengarepan kok janggut-janggutan, demek-demekan bokong. Piye to Kakang Prayuga? Iki piye, Pras? Sing kebangetan iki ya kuwi.
Kok iso aku ki kebangetan. Mentas wae aku anteng katresnan karo Dewi Kili Suci. Ya kene kuwi temokane papan kono tempiling karo aku. Banjur go mlayu karo Dewi Kili Suci. Cenane apa dadi karepmu? Mergo aku tresno kawan Dewi Kili Suci. Tresno karo Dewi Kili Suci. Rayuda, Komo. Yen bener iki tresno karo Dewi Kili Suci, kowe kalah dhisik. jalaran iki dina aku wis ana sambungan tresno karo Dewi Kili Suci. Yen pancen kowe kena tak elingke, aja kok bacetke kowe seneng karo Dewi Kili Suci, kowe golek bocah wadon sak liyane Dewi Kili Suci. Pancen jagat iki digelar rondo. Wong manungsa kuwi ora mung siji. Iya. Prawan manis rondo kang ayu kaya akeh. Nanging rasan ning atiku iki mung Dewi Kili Suci, ya Dewi sangga langit. Mula saka kuwi prasena. Oh, becik pedhotke. Nggonmu sambung tresno lawan Dewi Kili Suci. Supaya aku pisah karo Dewi Kili Suci. Iya. Sadurunge kowe bakal geger kemekaning pati ning papan iki. Kok enak. Ben kowe bisa ngerti kebiaring jagat, kowe becik kurung. Rayuda. Najan to aku karo Dewi Kili Suci kae mung lagi katresnan. Nanging wis tak anggap kaya dene piranganing uripku. Menawa aku pisah karo Dewi Kili Suci, padha wae misahke nyawaku saka ragaku mula saka kuwi. Dewi Kili Suci tak kukui prayu. Tak rebut kanthi kekuatan. Ayo, tok. Senopati kula praja Medangau temtok berpa Kodhokono Senopati sopo kang unggul ing yuda. Kakang, ngerti sing loro kakang Prasena. Waduh, iki loro kakang. Waduh, iki loro. Los pipine. Terus. Terus. Lan pokok bisa. Misai Radil, ngopo kowe dirangkul? Aku dituki brutune. Mas male. Kakang Kowe misah. Lan sampean kakang Prasena. Dewi Kili Suci. Yen perkara iki kok bacotke ora bakal ana kerampungane kakang. Oh, yen ngono kowe tresno kelawan aku. Kupedhotke nggonmu tresno kelawan Prasena. Iya. Ora kaya ngono kakang. Lho? Ning papan kene aku bakal nganakake sayembara. Marang sapa antarane kakang Prasena lan kakang Prayuda sing gelem nembung lamar luwih dhisik kelawan wong tuaku, mengkone kuwi sing bakal tak tampa dadi bojoku kakang. Sopo kang luwih dhisik nembung ana ning pangarepane wong tuamu? Ya. Kuwi sing mbok tampa. Kuwi bener, Aku Kak. tempo dhisik. Prayuda. Sapa sing luwih dhisik nembung karo wong tuamu ya kuwi sing kok tampa. Kuwi sing tak karepake kakang. Wujude tresnaku karo kowe Oh, iya, tak iya. wujud. Hei. Iya kakang. Ayo. Kakang Prayuda, ngarep napa? Bakal tak turuti aku bakal nembung ana ngarepe Iya. wong tuamu. Prasena luwih dhisik aku. Kaya ngono. Ayo. Yen kaya ngono aku bakal munggah ning